aku wis tekono ing pengarepan. Kang Mas Sanjaya. Iya. Lho panjenengan menika kok mboten ringsem asmanipun panjenengan. Sak samunipun panjenengan tumindak kados pekaten. Sak ngajenge kula Kang Mas. Lho panjenengan menika kok tesih kendel mapan wonten ing kraton Dahana Mulat Kang Mas. Kamangka panjenengan menika badhe ngakehi tiyang wadon sanesi. Upami to kula dados panjenengan menika rumaos wirang sanget ingkang kula lampahi Kang Mas Wijaya. Terus Mila. Kados pundi? Yo. Dak akoni. Rikala semono aku kepengin ngakai kelawan bocah wadon kae. Nanging nyabe mau kasunyatane durung kelakon. Apa kowe isih ora percaya yen aku ki tresno kelawan kowe? Kang Mas Sanjaya. Yo. Anane kedadosan menika mboten saged kelampahan. Mergi kula mangertosi Kang Mas. Upami to mboten wonten kula, panjenengan menika sampun tumindak sedheng. Menika panjenengan badhe ngakai tiyang wadon menika Kang Mas. Yo. Tak tutup-tutup ana kaya ngopo jenenge wewadi kae Pak kudune kowe mesti ngerti. Janji menika leres. Yo. Takoni. Reto demi lho. Kados pundi Kang Mas Wijaya? Saiki aku bakal bloko kelawanku. Tenane nggonku tumindak kaya ngono mergo aku kepengin dadi pengayoman ana ing Dahana Mulat. Kang Mas Wijaya, panjenengan kok mboten nrimakaken Kang Mas yen to panjenengan menika dados garwa kula. Upami to panjenengan menika sabar luwih sithik mawon Kang Mas. Panjenengan menika sampun gadhahi palungguhan. Panjenengan menika lho dados garwa kula menika dados pengayoman sabar sithik mawon kok mboten saged Kang Mas. Sabar. Aku kudu sabar. Nggih, Reto demi lho. kados pundi? Kowe kuwi sih duweni kadang wujud kakung. Yen aku mung cukup meneng dadi putra mantu ana ing Dahana Mulat. Apa bakal bisa kelakon? Ora. Ora bakal aku bisa kelakon. Kang Mas. Yen to Gusti menika sampun panglilahi panjenengan menika nggadahi palungguhan wonten ing Kraton Dahana Mulat. Mesti wae menika nggih dados pengayoman lan dados ratu wonten ing Kraton Dahana Mulat nggih panjenengan. Boten usah panjenengan menika serakah Kang Mas. Yen to rejeki panjenengan menika boten wonten teng pundi-pundi kok Kang Mas. Ya jero ta dulu. Injih kula. Kene opo kowe kondo kaya ngono? Aku ngerti. Yen kowe ora sarujuk mergo aku kepengin dadi ratu ana ing Dahana Mulat. Nanging ngerteni ono. Nanging kados pundi? Yen kowe ora sarujuk, aku dadi ratu ana ing Dahana Mulat. Aku kudu nganggo cara lan pawekoku ora njaluk palilah lawan kowe sadina. Kang Mas, napa panjenengan menika tesih badhe mbancut tumindak kados mekaten Kang Mas? Menika lak mboten prayogi Kang Mas. Yen to panjenengan menika serakah dhateng Mas kumilang aku sing sak tenane aku wis krungu. Sekabeng ucape Sanjaya nanging ing kuliahku arep lumebu ora mentala ndekno. Lho sangka kowe wis Sanjaya. Lan pengiran sepur. Kowe kang kena darane menungso kang kesusu melek kaslak kula barang kang melok. Ing tembe mburine bakal kaslak. Rungokke ya Sanjaya. Wektu dina iki kowe ora diparengake mapan ana ing kapangeranan minggato saka Dahana Mulat. Yen aku saiki ora mapan ana ing Dahana Mulat, nanging titono besok ana apa-apane Dahana Mulat, aku sing gawe geger.
boten wonten Kang Mas Sanjaya. Kula badhe ngupati kalih Kang Mas Sanjaya. Nyuwun pangestunipun. Lakon kok matumpo-tumpi tumpo undung sing kaya ngene. Karya Basuki ya, ya. Warat
rasane katane suwe-suwe buka kartune bojone gara-gara korek tumo suwe-suwe ngrasani tangga nane apa Kenek-neni iku mesti iku mesti Bukar petan terus berangrok Toyudo tangga berantakan Koro-koro petan anak ora-ora jajan Koro-koro petan bojo lunga ning Taiwan Koro-koro petan ora tuwa jaluk sedan Moro tuwa Maratuwa njaluk sedan kok maratuwa edan. Lah nek ra edan gene wong mara tuwa kok njaluk sedan. Ya ora apa-apa nek anake kuat. Paling ora aja sedan go, Pak. Apa? Becak ta sepeda dak jem kuat ta. Omonganmu kok iso. Alhamdulillah muji syukur dumateng Allah taala le. Nggih, Pak. Iki bengi iki rame ya. Rame ah. Wong sing deloke seragaman ngono kok. Kowe ku ndak gak delok blas ngono kowe. Halo Mas Ceking. Kowe ya ape Dagelan mulih, Mas. dagelan kondang lho iku. Kok iso kondang, Pak? Kondang ora tau main. Kok kondang ra tau main. Maune inspirasine dadi dagelan saiki dadi tukang syuting. Ancen wis diatur ngono kok, Pak. Sing piye? Wis diatur karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Heeh. Rezekine wis ditata dhewe-dhewe. Ngono. Ana sing dadi dagelan, Heeh. ana sing dadi tukang syuting, ya ana sing dadi tukang panjak ngono. Lah dadi tukang syuting lah ngono iku lho, kaya Ceking ngono iku. Gino, Pak. Upama aku ndek anak wedok ngono, Heeh. ora entuk dipek ndeke. Lho kowe iku goblok kowe. Wong dipek duwe anak tukang syuting kok emoh iku piye? Ya dek ramoh iku tukang syuting iku nek dipek tukang syuting dak ora cepet duwe putu aku malah. Lah kok ora cepet duwe putu iku piye? Lah tukang syuting tugase lah apa? Tugase nginceng. Lah iya ngono bar dijabno ora wani mlebu kamar dinceng bloko. Iya ya, Pak. Ora dadi-dadi. Ora dadi putu malah. Penake dadi apa? Nek kanggoku ya tak entukno tukang son ah. Lah petingane apa? Lho tukang son iki penting mergawene ya penting. Tek penting. Wah, urung rabi. Cara mono urung rabi iki wis ditas-tes sik, Pak. Ngono. Wong tukang son iki gaweane apa? Ngetes semik. Lah iya saurunge rabi dak ditas-tes sik ah. Anakku dites. Iya. Tak gecek malah. Wong kok nesu. Kowe sajake tek isin main nang kene lah apa? Aku iku asine isin kok, Pak. Ndek awan lah ngono kuwi masam nyanyi ya grogi mergo isin. Lah nek aku mono isin mergo didelok Pak Sukat. Kowe isin mergo didelok Pak Sukat. Pak Sukat tertek bos tebu lho. Lah nek kowe isin perkara apa? Aku tanggap ning kene ngene iki lho, Pak. Lah ditanggap pate isin. Lah ki roh ngantene apa ora? Lah ngantene dak Saidah. Saidah. Heeh. Wong Saidah iku ndek ape entuk aku kok, Pak. Saidah ape entuk kowe? Ape entuk aku ah. Walah, lah pakane Rasimen piye? Pak Rasimen ya setuju ah. Lah Bu Lastri. Bu Lastri ya melok setuju marang garwane Bapak Rasimen iku mau. Lah pakane D. Oh tangga-tanggane pakane D ya melu bahagia mergo ya iku setuju. Lah tek ora sida. Saidah moh. Saidah moh ngono iku jenenge ora ape entuk kowe goblok. Ora entuk aku. Sitian 1001. 1001 kok terus le. Kita sumilir. Ora duit paling, ora duit mah.
Tanggane sapa? Bose sapa jenenge? Pak Rasimin. Pak Rasimin. Pak Rasimin niku kok iso matur nuwun Pak Rasimin. nggih. Wis nanggap ketoprak ijeh nyawer. Nak cara aku ora butuh. Nek ra butuh iku Lah ketoprak tak tanggap rek nyawer barang. yo paling ora kan nak mertandakno Pak Rasimin ki mampu, Pak. Ngono. Kerjane sukses. Mergawe mempeng terus sukses. Ngono. Ora kaya kuwe. Lah nek aku Mergawe rina wengi mempeng mbok tekati ora turu kok ora sukses-sukses. mbah aku mbah gini ya. Kok gini ya. Ngam kok iso. Pak Rasimin ki ora mok gur mok jeneng tok lho, Pak. Napa? Pak Rasimin ki ana artine dhewe. Masa ana artine? Ana. Bareng perkara kowe duwe dik 100 iki mau. Iya, dikae dik 100 jenenge Pak Rasimin iki tak artekno. Ngono. Wae. Rasimin iku piye? Ya dibagi telu, Pak. Rasimin. Ra. Ra dak ngene, Pak. R terus A. Tak gecek iku malah. Senengane kok nesu. Wong ara wis ngono ngerti aku nek ngono. Wis ra. Artine piye? Artine ra. Ra. Raket rumaket marang tangga teparo. Wi. Raket rumaket karo kanca kancane. Wi. Raket rumaket karo dulur-dulure. Wi. Wawi ae tak idoni engko. Lah aku wawi wis 250 lho. Ada 250 iki kondi we. Lho iki metu wawi tok ne. Wi 250. 250 ngene iki. Lah kok akeh kowe, Pak? Jadi Rasimin ra. Raket rumaket marang tangga teparo. Raket rumaket karo sedulure. Rumaket karo kanca-kancane. Oke ra roh mang sing buah. Wah. Sing ngulemi kaya banyu mili, walah kaya pasar. Ha iya sing buahe omang gawanane nyanyak. Apa? Nyanyak. Nyanyak iya apa? Lah nyanyak sing digawa abang ijo utawa ijo putih ngono ku lho. Sing digadah beras iku. Iku dak nyanyak. Nek ning kene nyanyak, Pak. Nyanyak. Lah nek ning gonem, Angkring. lho ning gonem angkring. Angkring. Ning gonku gak angkring, gak nyanyak. Lah apa? Tas. Wong buana kene nggo nyanyak karo ember. Nang embere dikebeki beras, nyanyak isine gula. Ngono ya, Pak ya. Mula raken rumaket karo tangga teparo karo sedulur karo kanca kancane. Jos. Jos aku semang sing era. Lah sing si ku S karo I. Roh aku roh. Era. Tak jotos. Elah ngono ra. Si sinau nguripi omah-omah. Sinau nguripi omah-omah maksude piye? Oleh sinau nguripi omah-omah iki kaya gedhekno anak. Gedhekno anak cilik dilairno ngantek gedhe iso nikah dhewe, dhewe. Berarti sinau maune mergo sinau ling nguripno keluarga. Nguripno keluarga, Pak. Ngono Lah sing minangka dadi cagake omah-omah. Minangka dadi kepala rumah tangga. Kudu iso ngatur sing wedok utawa ngatur anake. Oh ngono. Dadi yo Pak Rasimin iki keluargane sakinah mawaddah warahmah. Semoga temanten kekaliye. Pak, urip-urip setia. Adit karo Dik Saidah. Dik Saidah. Muga-muga ngantene kalorone ya nganten anyar ya anyare ya amohe jajeg anyar. Anyar. Ora kaya tanggaku. Lah nek tanggamu kene, Pak. Nganten anyar nek mlaku-mlaku karo bojone. Bojone digandeng sandung jegluk sing lanang. Sing lanang. Hati-hati ya Mas nggone mlaku. Ngono ya, Pak. Barang di anak loro mlaku wong loro sandung jegluk. Le nyauri le muni ra muni ngono kok. Lah nek nyauri piye, Pak? Matamu ra melek yo apa? Iku nek wis duwe anak loro ya, Pak.
Duwe anak loro. Iya sing duwe anak loro. Maksude ngantene amoh nak tanggaku karo anyare beda. Ngono maksude. Iki ning kene iki mbok sangoni apa, mbok dongakno piye? Ya dongane kagem Bapak Rasimin sak keluarga. Mugi-mugi ya diparingi sehat wal afiat, murah sandang pangan, panjang umur. Amin. Tandurane yen duwe sawah ijo royo-royo panenane lumintu. Amin. Dongane nak perkara rezeki wis diginanjar rezeki dhewe-dhewe. Wis duwe dongane sing paling jos, sing paling afdol iku dongane mek sehat lan panjang umur. Soale umur nak menginjak 45 menduwur iku penyakit nelecek. Oh, penyakit lecek, Pak. Ana apa penyakit uyah legi. Kok uyah legi ku piye iki? Kencing manis. Kencing manis deranak bahasa Indonesia. Lah nek basa Jawa kencing ngopo? Uyah Lah nek manis legi. kencing manis. Uyah legi. Lho ya. Iya ya, Pak. Lah iya kok iso ana penyakit aneh-aneh, Aneh-aneh. otot kecut. Kok otot kecut iku piye iki? Kok otot kecut iku piye? Lah apa? Asam urat. Lah nek Jawa dak otot kecut. Lah kok iso? Lah nek asam ngopo? Asam kecut. Lah nek urat, Otot. lah iya nek asam urat Otot kecut. sing salah sapa? Ya aku, Pak. Lah iya kok iso tak sampeluk kowe malah. Iku tak jiotos malah. Omonganmu sing penak ngono lho. Putrane Pak Rasimin dalah Bulastri. Bulastri. Supadosa keluargane raket kaya bapake. Mergo bapake iki dilas. Dilas. Keluargane dilas. Kok iso dilas, Pak? Yo dilas. Dilas tegese dilas. Dilastri ngono lho. Dilastri. Keluargane dilas tri. Kok dilastri ku piye? Aja dilas dak kukah. Ya ora ngono ah. Lah piye? Mas Adit mergawe nang tukang las. Lah lha apa? Tri. Kok Mas Adit keluargane Pak Rasimin iki raket rumaket mbok kandakno mang kukah mergo dilas las apa dak ngono Las apa? lastri ngono Lastri Mas Adit untuk Dik Lastri. iya Mas Adit untuk Dik Lastri tak kaplak desan ku malah Lah siapa? Mas Adit kok Saidah Lastri Bu Lastri. Omonganmu Pak Rasimin iki Bu Lastri adik karo Saidah. Saidah. Anake Suratno Kidul lho. Kena? Anake Suratno Kulon iku lho. Lho kok kenal Suratno iku? Lho piye kiku? Kenal? Ya ora aku maca buan jurusan buah mang. Mi delok buan niku piye? Lah iya ndelok buan jurusane rono. Heeh. Pak Suratno berarti bisane Pak Rasimin. Ngono didongak-dongakno muga-muga sakinah Mawaddah warahmah. Nek cara nggonku le nganten ngono iku ditungi kok. Lho nek cara nggonem ditungi, Pak. Iya. Lah hitungane kepiye, Pak? Lah kowe roh ta ora? Lah nek aku ya sak rohku ya. Heeh. Gunung Jugruk Segara Asad. Hitungane wong mati goblok tak sampluk iku malah. Hitungan wong mati? Wong mati ku. Ya nek no kleru apa? Ayo kleru. Sing iki lho. Ketek menek ciglok mati. Gawe ondo. Gawe Anda Tak sampeluk kok malah. kok mbok sampeluk terus. Lah nek aku gak roh kok mongko kowe ke apa roh, Pak? Lho ya roh wani kandha durah. Hitungane wong omah-omah. Nek cara nggon aku cara kene ya padha wae. Piye, Pak? Guna bisa lara pati. Guna bisa Cidra lara pati. Ngono wis pas. Guna bisa cidra lara pati. Wis pas ya, Pak ya. Wis pas. Guna cidra lara pati. Iya. Guna bisa Wis. Omonganmu kok. Hitungan nganten nek aja tiba guna iku aja nganti dileksanakno. Tiba guna gak oleh dileksanakno, Pak. Sebabe apa? Nganten lanang luput diguna-guna wong wedok, nganten wedok
diguna-guna wong lanang. Main Mbah Dukun. Lho iya mbah acarane ra roh ah. Dadi gantuk nek tiba guna ya, Pak. Ya ora iso wong akhire iku wong lanang ora percaya wong wedok ora percaya wong lanang. Padha ora percayane. Iku Mergo sing entuk guna-guna. Ngono. Lah iya, Mbah. Iku sing guna. Sing bisa. Bisa iku luwih apik. Bisa luwih. Ituan nganten tiba bisa luwih apik. Heeh. Kaya tanggaku kula omah. Intungane nganten tiba bisa. Iya. Alhamdulillah 3 tahun nyambut gawe sithik-sithik diklumpukno. Dikelompokna. Kena nggo tuku motor, kena nggo tuku mobil. Mobile ditulisi. Ditulisi apa, Pak? Ora nyono. Ora nyono. Atase nyambut gawe sithik-sithik nggo tuku kuat-kuat, nggo tuku mobil. Ngono ya. Tangga desaku dak iso. Tangga desanem ya padha ae. Nyambut gawe tebasan pelem. Heeh. Duwe nglumpuk. Tukang tebas duwe nglumpuk. 4 tahun iso tuku pethak. Tuku petak. Pethak iku sawah. Sawah. Nggo tuku mobil. Ya tuku mobil barang. Mobile ditulisi. Ditulisi Pak. Ora ngira. Ora ngira. Aku dhewe dagelan iki tak klumpuk-klumpukno. Kowe iku? Wih, ape tak nggo tuku mobil. Wih. Mobilku tak tulisi. Mbok tulisi apa, Pak? Ora. Kelakon. Malah kok ngene maine. Lah nek ora ngene gini wong dagelan bayaran pira kok ape tuku mobil? Dagelan niku bayaran pira? Bayaran pira ku piye lho? Lho bayaran pira kok ape tuku mobil ape mbok tulisi barang iku? Mbah diklumpuk-klumpukno. Ya ora ana iso nglumpuk wong jajaneme banter ngono. Banter dijajakno wonge kok. Jajakne sapa? Mas Dodok. Iku masih tiba bisa, Pak. Iya, Pak. Cidra. Cidra. Cidra iku ngapusi. Cidra iki ngapusi. Wong lanang ngapusi wong wedok ngapusi wong lanang. Wong lanang nyambut gawe sedina kaya 100 muni 50. Cidra deh. Bodoni ya, Pak ya. Bodoni wong wedok. Semono ga wong wedok blonjo entek 20.000 muni 60.000. Cidra ngakal-ngakali ngapusi terus. Nek ngono berlarut-larut akhire ora tentrem. Ora tentrem. Congkrah oleh omah-omah ya, Pak. Iya, itu nganti bebi cidra disiriki. Tiba lara ya ora apik. Kok tiba lara ora apik, Pak? Ya ora apik kok, tiba lara kok ora apik mbok takon ndres roh dhewe ya. Iya. Tiba lara ora becik, Pak. Tiba pati ya disiriki. Ngono. Dadi hitungane wong gawe omah-omah ya, Pak. Iya. Guna bisa cidra lara pati. Dieling-eling Mas Adit kalian Mbak Saidah. Mugi-mugi ya dadi penganten kekalih sing sakinah mawaddah warahmah. Enggal-enggal diparingi momongan. Pokoknya rezekine dilancarno kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing dijaluk sehat, rezeki lancar, panjang umur. Amin. Amin. Wong urip wong omah-omah ya kudu disirikan. Ya Pak ya. Ya contone wis dadi duwe bojo ngene iki kudu duwe sirikan. Sirikane kepiye, Pak? Aja nganti nyampirno gombalno lawang. Ora oleh nyampirno gombal ning lawang. Lah mergo apa, Pak? Gampang kenek dakwa. Gampang kena. Ana apa-apa didakwa, ana duit ilang didakwa, ana apa-apa ilang didakwa. Berarti gampang kena dakwa. Gampang kena dakwa nggih. Cara biyen aja mangan linggih lumpang. Aja mangan linggih lumpang. Ora entuk. Lah kene ya, Pak. Mundak patine kedisian anake. Ngono ya, Pak ya. Iya, Pak. Swaduk iku. Lah kok salah terus? Lah iku nek sing mangan ora oleh linggih lumpang. Ana meneh? Ana Apa? ora entuk langkai alu ngadeg. Lah kene, Pak. Udah jengkelan. Ya ora penganten tok ora aku tok, Pak. Sapa? Sak mara tuwem ya sak mbokem glempang. Kok malah nesu lah. Lah nek ra nesu gene wong alu ngadeg kok kon langkai. Ya iya ya. Oh iya ijoni malah. Dongane wis mbok dongakno. Heeh. Sirikane wis didono,
Hitungane nganten wis didono. Heeh. Wis komplit saiki kari nyaosi 1001 karo Kitir Sumilir. Nyanyi. Gak deklamasi. Berarti ada nyanyine dak. Selamat malam. Kali ini saya akan membawakan sebuah lagu. Kowe ngono ku dak yo nangis-nangis tak piye ya? Ora buta. Oh deklamasi kok ora ono greg-grege blas ngono kuwi. Deklamasi wong utarani nyanyi. Iya nderang ngono Nyanyi, deklamasi. Nek aku ya ora kowe tok, Pak. Lah sapa? Ora Gur Pak Klenteng, ora Mas Plondo, ana Mas Dodok. Lu teko. Gak. Kok teko piye wong ketoprak sira wong ya ora teko. Ya menawa mulai ngono. Mulai dalane walah. Omonganem kok Judal iso judul. mulai barang. Nek mulai menawa Bos. Ora. Ngene iki tak nggo apa le? Loh, adek mbok apa? Kayak ngene iki. Lho, kok ono kok sewuman biru-biru kowe. Oh kae Pak Rasimin. Pak Rasimin. Di awan lah ya Pak Rasimin. Sik dagelane telu kok mok loro. Ya ora urusan tidak 30-an 300 ah. Lho. Puluhan telu 300. 30 300 punjul Rp3. Ngedume ngono ah. Iya. Ah, paling-paling kok aku sing 20, kowe sing 40-an. Akal. ah. Lah sing duit di awan ndi? Ya aku ora roh. Lho ndak awan mbok kok kowe. Wah, kowe ape korupsi kowe. Ayo. Ya tunggale dhuwit di awan iki ya, Re. Ya terus tak delek ndi pas nasak. Wah, ape korupsi, Bos. Korupsi. Sesuk 3 dina aja tukokno iwak bebek. Ora berarti kita cekeli. Heeh. Ora tak ceklene. Lah nek mbok cekel aku nyekel apa? Iki piye? Kita Ya. Sing Siap. awe Pak Rasimin pokoke. Siap Mas Bro. Pak Pak Rasimin. Pak Rasimin mlebu sik. Iku Mas Sira duwe dhewe iki, Mang. sitokan ya. Sik. Sitokan. Sitokan. Ya ora iso, kowe wis gowo loro are. Kowe loro aku siji, ngono lho. Ya, Bra. Loro. Ndekne wis loro lho, Bos. Kowe kok sithik dhewe. Ora apa-apa wong aku kan pengikut Anda. Sewu sijar Kitir Sumilir. Sewu siji njaluk dibaleni meneh. Eh. Heeh, di awan sampun sewu siji. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong anak lagune Berarti anak. seneng to ya. Heeh. Iya. Heeh. Engko kowe. Lagune lagu favorit menawa. Favorit. Heeh. Lagu itu menyentuh banget tentang seseorang anak Heeh. aja nganti wani karo wong tuwa. Wah, Kudu patuh karo wong tuwa. kaya iku lho ya. Wani wong tuwa ya ngono kuwi. Ora modot-modot. Wani wong tua apane? Aku lahir mbokku wis ora ana. Lah aku wani ndek apan? Lho kowe lahir mbok mrano iku mlethek apa kowe? Aku lahir mbokku wis ora ana kok mlethek apa, Re? Ku nek jak omongan kok ora tanggap blas kuwi. Lah iya, mbok mrano iki kowe lahir karo sapa? Nggih, yuk diaturi yuk Pak yuk. Maksudnya Kitir ra ana Sumilir, ku ya nggih. mati ku lho, Le. Tinggal. Ora mudeng diomong ora mudeng saiki. Diaturi Kitir Sumilir dulu nanti sewu siji lanjut. Ya. Kerja bareng Jawara Production Siswa Siswa Budaya Budaya TV. TV. Sone Mas? JNC Audio. Satu tembang Kitir Sumilir terspesialkan Ora. buat Pak Rasimin. Pak Rasimin. Ora sone ora huper iki. Kok Hooper? Huper. Hooper iki merek, Pak. JNC Audio. Spesial lagu Kitir Sumilir buat panjenengan semua, khususnya Bapak Rasimin sang keluarga. Anganku ngamporo anembus meko ngitung lintang sesuai padang rembulan tak golek di ono ngendi si panjerino tati pipi hidung tetep ing jantung
Rino wengi wayangmu bedo atiku sing tirta sakupomo kapan koyo aku bisa ngemintan indahe rembulan aku samar kuatir lan sampun peparing nggih berkah barokah Amin. seger waras Amin. Bae wedok mau sajae kaya kudu ape nangis. Perkara apa? Ya ngerti. Suaraku no. Enek menawa Hayati. Iki koyo padha wae lagune iki malah kudu nangis 1001 iki. Aku kok kudu jajan. Bar iki sarapan kan nang yo dia. Aku piye? Aku satu kembang 1001 Spesial kagem Jawara Production Sesro Budaya Bapak Rasmin sak keluarga. JNC Audio Dan juga spesial buat tamu undangan sing tasih mirsani. Aduh Romo ngapuran aku yen ana
spesial sama siswa muda TV. Ngendi ono anak wani marang wong tuwa. Yen nganti ono sewu siji sing wani. Ngendi ono anak lali marang wong tuwa. Yen nganti ono sewu siji sing lali. Suwargane dunya ana sukune wong tuwa, wong kang tulus suci gedhe ganjarane. Jawara Production, JNC Audio, siswa muda TV. Ikhlas nopo. Sabar. Nggih sembah nuwun kagem sepisan malih dumateng panjenenganipun Bapak Rasimi. Nggih, Pak. Ibu Lastri ngasampun keparing mugi-mugi rena ing kalih Amin. liwat lagu punika. Nggih. Pripun le? Nggih. Ampun suwe 16 tahun. Upama aku njaluk sabjantune lan sampean sak katrine rak yo ora sambat kangelan, Ya. sambat wegah. Tergantung. Tergantung. Lah sabiyantune napa? Namami kan urunan kula mboten purun. Kok garap duwe. Mikir ke urunan tok iki. Perkara duit ta ora, Paman? Mboten. Lah nek ora. Sampean iki bakal tak jaluki tulung. Udut. Sampean iku mbok yo aja gojek terus. Lah gojek ora apa-apa latihan gojek. Iki Lah rak kraton Dauna Ulat lagi akeh durjana. Malah sing ditidra ora bondo donya malah kadangku Dewi Anggarawati. Wah ya bal aku. Balakan maksudnya hidro wong itu lho. Tidak kulino. Sampeyan kancane durjana. Lah niku kulinannya lompong. Catas lho. Iki disoting lho, Paman. Sote ora apa-apa ora. Naik padu ning omah kok. Kita ketoprak terus jelimet kate jagan tek ya ora. Iki mumpung dina sing apik, Paman aku bakal ngupadi kadangku Dewi Anggarawati. Iki monggo-monggo derekaken anggotan. Mas
patine Kang Mas Sanjaya. Ya, Sing gawe kisruh ana ing kraton Danulat. sapa sak Aku Pangeran Linggar Kusumo. linggar. Putra ana ing kraton Danulat. Oh, dadi putra ing kraton Danulat. Wis gedene semen. Jebul pancen wis dewasa. Ora secantuk awak marang perkarang suwi selapan. Aku bakal bawa bali kadangku ana ing kraton. Ana pitukane. Apa pitukane? Mari ocote nyawaku sepura. Oh, lakon. Wis. Sopo kae, Mak? Oh. Leh, becek dipucung wae. Ayo, Mak. Ayo. Nuwun sewu sakit. Ngantos sak menika dereng pikantuk pawartos sinten tiyang ingkang ngunduraken putri dalem. Menapa kados ngaten? Paman pangeran semedhek tekan. Manut pratelane Ki Patih nganti wektu dina iki durung ana sayembara sing panjenengan aturake marang sakabing Loh, kae suruh kuburuh kae. Lakon jenengan saiki ratu ing Danulat kelakon minggat. Amin. Ratune melarikan diri pripun iki, Bapak? Ratune mlayu wonten ing Danulat menika komplang. Wonten wonten sanes ingkang patut jumeneng pangarsa ing Danulat namung panjenengan. Aku. Terus Yen kaya ngono aku bakal jumeneng ratu ning kono. Monggo monggo. Dadi dhewe. aku tak lugu kene kono. Ndi? Kono. Ya jumeneng ing pengen. Kabeh para senopati ana ing punten dawuh katingal. Oh nggih. Bareng saiki aku wis nglenggahi gampar Maison Danu ana ing Danulat. Aku bakal tambah jimat asma. Sang Prabu Anom Sanjaya. Jumbuh marang janjiku rikala semana bilang. Nggih. Kowe saiki tak pundhut garwa kelawan. Wah, Kula. mulya men cah desa. Mulya kemayan. Pas to. Kula tak tandingi. Nggih, kiwa. Aku tak usul. Usul Soal napa? apa, Bab? Ora ketang kuwi padha negarane beda sing nyekel kudu beda pranatane. Itu pranata. Nggih. Neng langkung rumiyin kula badhe ganjar para senopati senopati. Oh, ingkang sampun sabiyantu dumateng. Iya, tenaga pikiran. Sampar Mega. Wonten dawuh katimbalan pangeran. Pinangka kowe wis sabiyantu kelawan aku. Nggih. Saiki aku wis dadi ratu ana ing Danulat. Kowe tak angkat dadi pepatih ana ing Danulat. Niki Patih. Mulya urip. Lan kowe Sampar injih dawuh kula, Sang Prabu. Kowe bakal tak dadekake tumenggung ana ing tumenggung. Pak matur sembah nuwun sanget. Kula mboten sah kula. Ora ora Mawon. Kok perintah
wangsul teng desa dados tiyang tani malih. Lho, pengen dadi wong tani piye to? Mbok rewangi kowe sabelo kelawan aku ki totokane nyawa lho. Mboten dados napa kula ikhlas lahir batin bantu panjenengan dados ratu wonten Dahana Mulak. Nika dados patih jaba mawon. Niki patih jero nika patih jaba. Ora usah kok wene nggir. Lah kok ngaten niku tetep jaluk. Dadi Parantara ing Dahana Mulak. Nggih. Komplit Ratu Rikala Semana ing Dahana Mulak nggawa gitik sada. Ranatanipun ning benten kalih kula. Nggih kono wae. Nah, bakal tak wawahi. Yen aku bakal nganggo gitik penthuk. Mboten iso. Mboten iso. Iki kok gitik peso mawon. Sing salah disembelih mawon. Lah iki aku ora dadi jagale menungso. Mboten napa-napa mumpung bebas. Ya aja kaya ngono. Saiki bondo donya ing Dahana Mulak ben sangsaya akeh. Aku nganggo gitik penthuk. Lah, para kawula sing duweni sapi 10, sing 9 kudu disetorke. Sing duwe wedhus 5, sing 4 kudu diasokke. Kaskaryanipun negari ben ngundhakake ben tansaya sugih. Ora itu. Pateni. Saiki Dahana Mulak wis ana ing tanganku. Kabeh para senopati lan kowe tumenggung pesta patih pesta gedhen-gedhenan iki. Ayo padha pesta. Digelake atimu lan bojomu, kowe arep mati lalu. Ora tak selaki pancen bener. Aja. Lah kene kok Urip iku isih kepenak kok kowe arep mati. Lah tini Tenane lelakonmu kowe ora bedane karo lelakon. Aku biyen yo arep kendhat. Ning bareng aku disesorai Bapak Ajar Winadi. Satemah aku ora bisa lan aku ora sida mati. Nek kowe arep mati maneman kowe iki isih enom lho, isih ayu. Upama kowe golek wong lanang
sak ndure bojomu mbok menawa bakal kelakon Sumil. Nanging sakjroning batinku sing tak tresnani mong garwaku, ya kuwi Kang Mas Sanjaya. Senajan to kowe tresno lan bojomu ning kowe wis dilarake ati. Apa uripmu ora bakal keronta-ronta Sumil? Wis ngene wae. Nek kowe ora sida mati, aku tetulung karo tak tulungi wis. Ngono. Sing pengkono aku ngucapke matur suwun banget. Ana ing papan kene aku wis wenehi pitulungan. Lah upama kowe tak tulungi, kok kowe terus mung matur nuwun tok kuwi ya ora pantes. Cetane kuwi kepengin opah. Yen opah bondo donya aku duwe mengko bisa dirembug. Aku ora butuh bondo donya. Lho, lanjur sing kok karepke? Ngene Sumila. Piye? Atiku ki rada sentet. Lah kok sentet? Aja ngono to. Tegese, Sentet piye? Aku kok ora mudeng sing kok karepke. tegese kuwi ati sing sentet kuwi ora iso ditambal. Kaya ngono. Monggo sing iso nambal ora ana sapa-sapa mung kowe. Lah kira-kira kowe nambal sentete atiku ki. Meneh kok nambal sentete atimu. Nambal ban wae aku iso. Ngawon malah gua ajak gojek lho. Wis ngene wae. Ya wis, Kowe ngene. pedhot, aku ya pedhot, aku nate seneng wong wedok, iya to. Heeh. Ning ora dilanggapi. Iki ayu urip barengan karo aku. Mbah mengko ing tembe burine nek kowe kelas mesti bakal kepenak. Piye? Tinimbang aku ora duwe sapa-sapa, aku manut kowe wae. Tenan. Bisa. Ora ngapusi. Ora lahir tandesing batin kok ya. Kowe wis iso nglalekno bojomu sing larake atimu. Mengko sithik mboko sithik mesti wae aku bisa nglalek. Ngono ya? Heeh, waton ana kowe ning sandengku saben dina. Ning kuwi wis cukup. Kuwi tenan. Bisa. Urip bebarengan karo aku. Ha iya. Loh. Panjang aku golek lan kowe uga calon bojo. Aku jaluk ngapura. Nek aku wis gawe tatu ning atimu, aku nglarake atine calon bojo. Kakang, aku kelawan Dewari wis menehi pangapura karo sampeyan. Kaya ngono. Malah kaporo iki aku ngomongake calon bojo. Oh, kaya ngono, Kak. Iki ra arep kendhat tak tulungi. Eman-eman isih hanyune kaya ngono ya to. Lah iki ngene. Kowe sawetara sabejago. Mergo ana wigati sing ora bisa tak ampah aku tak. Oh iya ya, Kakang. Ya Sumila, iki ruangku sing jenenge Permadi ya iki. Ngono Kakang, jojo Iya, Kakang. apian. Diwanohake, aku Retno Sumila. Kula pun permati Permati. kanca ruwangipun Kakang San. Oh, alah ngono ya. Layak to layak Kakang. Jebul sampe ninggal aku mergo ndek pon-ponan Kakang. Pon-ponan Lho duwe ngene kok isih golek sing kaya ngono. Apa aku kurang dhuwure? Dhuwure ya dhuwur aku. Aku ki nek disawang ya ora ayu, ya ora ala. Ning lumayan. Sekarane Aduh Kakang. Tangane aku arep kerja. ya kok ning kono iki lho. Perkarane apa, Dewari? Kuwi lho Kakang, mripatku adiodo rengkap. Mbok yo aja salah kok. Kon bareng kerja kok. Aja salah, Pak. Ah, Paham, paham, paham. Paham. mau aku wis muni salah tempo ora mbok. Paham lunga merantau tenan. Pak. Ing menika ana apa? Tangane Kakang tangane. Iki ora apa-apa aku kok Lah kuwi tangane ngrangkul weteng kowe kok meneng wae. ngrangkul kok. Ngrangkul ora kalong kok nesu lah apa? Loh. Dadi ngono ya Kakang. Dewari. Kakang ya wis. Aku karo sampeyan bae Kakang. Atiku lara Kakang. Timbang aku dilarake ati, ya wis aku ra seneng karo
saka kadoan. Permadi cedak bocah wadon iki. Iya, Kakang. Aku kok guyang-guyu ora nangis. Aku kuwi nangis ora guyang-guyu. Lho kowe mau nangis to? Dadi Blewer kabeh. ngene. Ora dilewer. Ini ya. Aja keliru, aja salah. Ini sing bener wae. Keliru apa, Kakang? Iki dudu katresnane Permadi. Lah terus? Iki calon bojoku. Hah? Iki mau sawetara tak tinggal mister. Ya. Terus? Aku pamit karo Permadi tak kon jagungan kok kowe teko semune kowe petrek-petrek. Dadi sampean titipki. Iya. Aja sembrono lho, Kakang. Kok sembrono? Nak sepeda dititipke ra apa-apa ditumpaki. terus? Lah iki menungso mbok titipke nak ditumpaki Kakang Permadi. Iki wis ora iso. Ora iso ditumpaki iki wong modele kaya jengki. Wis ta? Aku njaluk ngapura nek biyen tau klarake atimu, ya. Iya. Aku wae. Saking Dahono Mulat. Niki ora ajeng ayo tunggu. Naminipun Salamah. Kleru Kakang. Salamah piye to? Retno Sumila. Salamah ning ngene. Kakang. Sumilah krungu ya dikon bayi nggon. Boten. Sumilah apa sumilang sing mesti. Retno Sumila. Tingtek ngoten kok. Sumilah wonten hane. Iki putih jaluk. Saking Dahono Mulat tidak iso dening garwane ajeng lampus diri terus kula turu. Dekat wis kakone labuhan. Jajane mut Loh, Yai. Nasumila. Ra kangen aku kok piye to Yai. Kangen banget lho, Kang. iki to bojomu sing larang atimu. Sabar. Apa sing iki? Ganteng-ganteng. Kelakuanmu kaya kere. Aja cengkire kacau. Cetha niku nek niki dilarake ati. Kula percaya niku nggih bagus. Nek kelakuane kaya truwen. Pancen bagus. Kowe nesu ki perkarane apa? Arane ki apa? Iki calon bojoku. Calon bojomu. Aku wis tanggung jawab sawutuhe. Kowe sing nglarakno atine. Garwane Kang Mas Sanjaya kok. Iki dudu garwane ya dudu yange, dudu katresnane. Iki kadang. Dudu to? Dudu sampean iki ora takon kok kadang plak kapan bae, aku. Kakang. Lah kowe mau cerita jare wonge jamangan. Iki ya jamangan. Cerita ya sapa. Wis kok rumahku kono cerita. Betul iki. Kakang, garwa aku iki wonge gedhe dhuwur, Kakang. Cetha nek sendet ya tuwi. Aku ya gedhe ngono. Udu, Kakang. Monggo. Bisa karo to. Kakang sapa, Kakang? Aja cengkile. Apa kae sing dhuwur kae? Akeh kaya becak kodhok lorak-lorak. Lah jarene sumilah gedhe dhuwur iki dhuwur-dhuwur. Lho niku malah ngrangkul ngoten niku. Kanjeng Rama. Rati. Ati sendet. Banyak. Sendet niku mo. Aku ning gone Widuri nomor 1 nek Aja kleru tampa tenane sing rawuh iki pangayuman ana ing Dahono Mulat. Rama Prabu Hendra Kusuma iki. Oh, sampean. Ratu Dahono Mulat. Waduh. Wes sampean iki arep apa? Ajare arep kok jotosi, Kakang. Ora malah lah. Kehilangan terus. Wes sampean kuwi ora takon yo. Dekmu angel padha karo aku lho kowe. Dekmu angel. Iki anak kula, nek sing salah niku dokter. Iso ngadeg ora, Kakang? Bapak, Sing salah dokter. perkara nganggo jam niki lho, Bapak. Lah dene parah diwehke kok. Nggih panjen kula putrane Bapak Winadi patutan kalih bakul gordo. Abang godhong to, Kakang. Ini bocah itu dia waras wiris.
nyenengke kok. Rada koplak sithik. Ya sing kula turun iki Rati. Tadi aku bakal sampeyan Kanjeng. Ijalipun calon garwa kula Desi Anggrawati sak menika kelampahan kula slametaken. Nanging panjenengan tindak sedaya menika pripun kados Aku iki sing wayu ki sapa iki? Jenenge sapa? Kula kan jenengan. Niki anakmu Lari. Ngaten. Kaya pagi. Nuwun sewu Sang Prabu. Niku sing ira-irane menceng. Ayo sak nganggone. Iki saged tulungi. Menyawa. Ini ngaten nggih. Bisa ndamel kata priksa. Kula niki dipun wastane ratu keng koncatan Wahyawin negari becik iki Asmanti kula saja. Mongko menika deke sanalan kathah. Jangan sampun megat anakku. Ingkang menika Kanoman sakloron aku njaluk sabiyantumu. Baikno palungguhanku, monggo tak padi ganjaraken. Sedika wis angel jauh. Sing apik negara iki didol sak Sampeyan niku pripun Iki mesti arep golek gawean. Betul sekali. Padha mlumpuk ning daun mulan. Sanjay. Yo, Ora ngerti bubu siling liyan. Ngelarake ati kanggoku kaporo palungguhan ana ing taun mulat. Cek ya. Dadi kowe sing jenenge Sanjay. yo. Kowe tigasane ndi wae. Tuh, calon bojoku Kowe model iki. jare sing ngomong sing gawa bitik penthong mah kowe. Pancen aku sing nglawahi kodrat ning daun Iki. mulan. Kowe. Yo, arep apa? Jara. Waduh. Nyarengi lelama menika iku ugi ing dina menika kula badhe wisuda atmojo kula tingkat sungo. Apa wis tuwa ya, Dik? Iki diseksenan mitra-mitra kabeh uga injangmu. Ya dina iki engko sliramu kata wisuda pinaka ratu ing Danura. Matur sembah nuwun Istana Dawu. Sak sampunipun ingsun kawisuda jumeneng pangarsa wonten ing Kraton Danaulat. Ingsun bakal tambah jimat asma Prabu Anom Linggar Kusuma. Rehning sukertaning negari Kraton Danaulat sampun saged kabrasta. Ing mangkenipun ingsun badhe nyipta negari ingkang gemah ripah loh jinawi kertotata lan raharja. Murah sandang pangan sarta papan. Saengga lumeber wonten ing desa Kletek. Langkung-langkung ingkang hamengkugati. Sak sampunipun ngrawuhaken ketoprak siswa budaya.
Mugi-mugi tansah pinaringan bagas waras. Panjang yuswa. Cepaking rejeki adoh ing bilahi kang tiasa santi. Joyo. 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 Jayandi.